Oke, Nderek Trimo Luwung dan juga GM Audio Sound System Sak Josi. Bunda Nara mana tadi Bunda Ine? Mbak Sofi. Wanotya ayu utama ngambar arum ing kusuma melat lang-lang pronto Bunda Inet maju. agawe sengsem ing nala Bunda Nara. ngambar arum dan kucimo katon memati sekar mekar lan melati renonse katon inelong nahangiane jagat tresna
Luar biasa Mbak Titin yang sekarang Satu mawon, berbadan dua. Terima kasih. Sehat selalu.